Sugeng enjing para pamirsa kados pundi pawartosipun dinten menika sekilas warta marak sowan salajene panjenengan sedaya. Kata pawartos ingkang aktual tajem lan pinarjaya sampun kula sembahaken marang panjenengan sedaya. Kalian kula sabita duyanggraini menika pawartos jangkepipun. Jombang ya iku salah satunggal kutha ingkang wonten ing Jawa Timur. Kathah panggenan wisata ing kutha Jombang. Salah satunggalipun ya iku Alun-Alun Jombang. Alun-Alun Jombang sampun gadhah kemajengan miwiti saking gigahan ingkang direnovasi. Uga kathahipun fasilitas enggal ingkang dipun cawisaken. Dinten punika tanggal 27 Februari 2022. Ing Alun-Alun Jombang wonten kegiatan CFD. CFD yaiku kegiatan senam, lampah-lampah, sepedahan, uga kata sanesipun. Mulanipun wonten sakunjukan lampah ingkang ditutup. Alun-Alun Jombang yaiku satunggal panggenan wisata ingkang wajib dikunjungi. Kajawi panggenan katur olahraga, Alun-Alun Jombang ngeropeaken panggenan ingkang junduk katur nelasaken wekdal sareng keluarga, rencang, uga tiyang tresno sanesipun. Mekaten pawartos dinten menika, kula sabita Dwi Anggraeni ngaturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten matur nuwun.